يا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi huwal ahad al-wahidu somahdu yahdi lirrasyad bi khairi khalqika syafi'il umami ya rabbana sholli alaihi sallimi wal ali gharikna bi bahril wahdati fi kulli halin daima wa sa'ati ya rabbana ya dal ula ya dan nawal ya dal jalali wal jamali wal kamal anta ra'ufun wa rahimun wa ghafur anna zalumun wa jahulun wa kafur laisa lana illa azimu afika ya Allah wa malana illa azimu fadlika ya Allah faghfir lana ya Rabbana faghfir lana waftah lana waradina ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini biiznillah wanzur ilayya sayyidi binadarah musilatin lil hadratil aliyah amma ba'du. Hadratul kurama, para bapak alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kaula mulyakaken lan ugi dumateng para bapak pejabat pemerintah khususipun saking Muspika wabil khusus dumateng Bapak Kapolsek atau ingkang mewakili ingkang kaula mulyakaken Sohibul Bait sekeluarga ingkang berbahagia, hadirin wal hadirat minal muslimina wal muslimat lan ugi adik-adik remaja kanak-kanak penata acara hadakumullah wa rahimakumullah. Kangge menyingkat lan memanfaatkan wekdal ingkang sampun dalu kanthi menika ungkapan tasyakur sanjungan sholawat salam ikroman wa ta'ziman wa mahabatan kaula maklum dumateng manah para hadirin wal hadirat khususipun dumateng ingkang sampun melaksanakan tugas ananging penuh dengan iringan doa harapan kanthi ditandai doa wa a'ada alaina ya Allah mim majlisina hada mim barokatihim amin wa karomatihim wa barokatihim wa asrorihim wa ulumihim kauniyah wa batiniyah wa ammadana bi amdatihim kama yaliku bika wa bihim amin amin ya robbal alamin. Kanthi penuh iringan doa harapan mugi-mugi priantun-priantun agung para kekasih Allah
khususipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghauti hadza zaman radhiyallahu an senantiasa paring jangkungan doa restu, paring bimbingan lahir batin dumateng kula panjenengan sedaya, paring barokah karomah pancaran nadroh radiasi batin secara khusus sehingga anggen kula panjenengan menjalani hidup lan kehidupan niki senantiasa mendapat hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala lan ugi mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala ingkang sehingga kula panjenengan saged berbondong-bondong sadar fafiru ilallah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam langkung-langkung di saat kula panjenengan dipanggil sowan datang ngarsanipun Allah dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Para bapak ibu hadirin wal hadirat ingkang kawula hormati, kula nggih tak ndamel basa Jawa mawon nggih utawa campur-campur. Mungkin kula ndamel basa Inggris panjenengan boten paham sebab kula nggih boten saged. Damel basa Cina nggih mboten enten sing Cina teng mriki. Rupane nggih sedaya Jawi. Para bapak ibu hadirin hadirat, sampun kathah diaturaken kala wau dalam rangka sambutan ingkang pada intinipun kegiatan sholawat wahidiyah. Keberadaan sholawat wahidiyah baik secara hukum agama, Quran, hadis lan kitabipun saged dipertanggungjawabaken. Lan ugi kegiatan sholawat wahidiyah di bawah naungan kelembagaan penyiar sholawat wahidiyah kadosipun diaturaken Pak Kiai Mustafa sampun terdaftar wonten pemerintahan baik pusat maupun daerah. Sehingga kula panjenengan sedaya pun kuwatir pun ragu-ragu pun ajrih anggenipun nderek ngamal sholawat wahidiyah. Sebab sholawat wahidiyah niki sanes aliran. Sanes apa Bu? Aliran. Napa malih aliran kritik sanes. Sanes aliran, sanes paham, sanes sektor. Ning sholawat wahidiyah niki berupa amalan doa sholawat dateng Nabi. Berupa amalan doa sholawat dadi sanes aliran, sanes sektor, sanes pecahan Islam. Dadi berupa amalan doa sholawat dateng Nabi yang di dalam rangkaian doa-doa niku sing kathah niki termasuk doa peduli umat. Doa kangge umat masyarakat jami'al alamin. Istilahnya mujahadah. Tiang-tiang pengamal sholawat wahidiyah niku pun digerakkan di DPDP demonstrasi, Pak. Jadi pengamal sholawat wahidiyah ini dipun ajak demonstrasi, Pak Polisi. Ning demonstrasi ini mboten ten pemerintah, mboten ten Pak Camat, sanes ten Pak Gubernur, Bupati, DPR mboten. Dipun ajak demonstrasi DPDP nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kula panjenengan yakini yang maha menentukan dan maha segala maha yang mampu merubah keadaan ingkang sae menurut penggalih kula panjenengan sedaya hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Sampun dados unen-unen ten masyarakat kula panjenengan sedaya. Istilahnya sering kula panjenengan matur menungso mung kanggonan ikhtiar. Menungso mung kanggonan usaha ning Gusti Allah sing nentokaken lak ngoten to Pak nggih. Sehingga wahidiyah niki mboten kakean cara langsung mawon mlayu ten sing nentokaken nggih menika Gusti Allah. Dalam perjuangan wahidiyah lebih mengutamakan doa kenging napa? Karena di dalam menegakkan umat masyarakat, membangun suatu bangsa, membangun kesejahteraan, persatuan, kemakmuran umat masyarakat niki termasuk di dalamnya nggih doaul fuqara. Krana Kanjeng Nabi dawuh, "Qiwamud dunya ala arbaati asya'a." Tegake makmuri persatuan, makmurin donya jagat negara kula panjenengan mung disebabno 4 perkara 4 tiang.
Sing pertama kudu enten adilul umaro. Lek kepingin bangun negara, bangun masyarakat, kedah enten cagake sing namine adilul umaro, pemimpin-pemimpin sing adil. Lah sing diwastani adil niku napa? Al adlu yu'ti kulladzi haqqin haqqah. Sing diwastani adil niku tiyang sing ngertos, tiyang sing mampu memberikan hak kepada yang punya hak. Tiyang sing saged maringi hak dateng sing gadahi hak. Lah pemimpin sing adil mestine pemimpin sing ngertos hake sing dipimpin. Hake masyarakat nggih kudu dilindungi, diayomi, ditentremaken, disejahteraken niki tanggung jawabe pemimpin. Lah kados kula panjenengan boten nggadahi kemampuan dados adilul umaro. Terus yang nomor kalih kudu enten ilmul ulama. Cagahe enten ilmul ulama. Sedaya para ilmuwan, baik ilmuwan agama, ekonomi, teknik, politik niki kedah menyebarluaskan ilmune kangge kemakmuran kesejahteraan umat masyarakat. Dadi ilmuwan niku pun di kotak-kotak, pun di istilahnya dipecah-pecah hanya untuk kepentingan sesaat, kepentingan kelompok. Napa malih ilmuwan agama sing disebut ulama utawa kiai. Kiai utawa ulama niki kedahe rahmatan lil alamin, boten beda-bedaaken kegiatan, boten beda-bedaaken ten lingkungan masyarakat. Sedaya kedah diayomi. Niki harus ditunjang dengan ilmu ulama. Sing nomor 3 sakhawatul agniya cagake negara niku. Kedah enten tiyang sing sugih para konglomerat niki kudu dermawan, bantu si miskin, bantu sing kekurangan. Moko insyaallah khususnya kangge tiyang Islam. Tiyang Islam sing sugih-sugih sing pun makmur-makmur niki mampu mengeluarkan zakatipun, insyaallah mboten enten kemiskinan, mboten enten kekurangan ten masyarakat kula panjenengan. Lah krana kedudukan kula panjenengan boten gadhahi sebagai pemimpin. Dadi pemimpin nggih boten saged. Dadi ulama nggih boten gadhahi ilmu, sugih nggih boten. Akhire posisi kula panjenengan dijak ndonga krana cagake negara niki termasuk sing sekawan niku doaul fuqara. Dungane wong sing butuh dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah umume lek perkara bagian donga niki jarang purun sing ngurusi. Nggih napa nggih Pak Bu? Wong dijak donga nggih rasa-rasa napa malah kenging ngurusi. Sebab napa mboten enten nyotrone. Nggih napa nggih? Kok lamun donga tiyang donga mesti bayar. Nggih kados tiyang haji, tiyang zakat mesti kata sing ngurusi. Sehingga lek urusan agama niki pun enten yotrone, enten materine, moko kabeh niki balapan ngurusi, tampil dhewe-dhewe teng ajeng. Nggih napa nggih? Coba zakat niki enten yotrone napa mboten enten? Enten yotrone kata sing ngurusi napa mboten? Haji niku enten yotrone mboten Bu? Kata sing ngurusi napa mboten? Nggih kata. Salat enten yotrone mboten? Kata sing ngurusi salat. Perkara kuwi salat karepku gak salat karepmu nek kaji daftar rene lak ngoten nggih. Lek zakat bayar rene, akhire balapan rebutan ngoten. Lah napa malih perkara donga mboten enten sing ngurusi. Akhire selawat wahidiah kegiatan wahidiah niki tampil ngumpulaken masyarakat sing mboten gadhahi kedudukan jabatan. Boten gadai ilmu, boten gadai kekayaan, dijak ndonga DP ten Gusti Allah, demonstrasi ten ngarsanipun Allah sing maha menentukan segala yang maha ngoten. Singko kanthi nderek tuntunanipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangun umat masyarakat iki boten dugi pedangipun kok. Boten dugi dalilipun, boten dugi ilmunipun boten. Tapi dengan akhlakul karimah dan juga didukung dengan doa. Masyarakat Quraisy mungsuhi kados mekaten tetep Kanjeng Nabi ndongakno dhateng umat masyarakat.
Sampai malaikat Jibril niki sing boten gadahi nafsu. Semerap Kanjeng Nabi dikuyo-kuyo badhe dipejahi sampai pingsan ngoten niku. Malaikat Jibril semerap Kanjeng Nabi pingsan. Akhir malaikat Jibril meneteskan air mata lan dawuh, "Ya Rasulullah, panjenengan pun izin datang Allah supados kula niki dipun izinaken ngangkat gunung Uhud niki kula berekaken ten masyarakat sing mursal sing musuh datang panjenengan." Ning Kanjeng Nabi dengan tetesan air mata namung dawuh, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, panjenengan paring hidayah petunjuk dateng umat masyarakat niki sebab dheweke kados mekaten niku dereng semerap, atine dereng terbuka, panjenengan paring hidayah. Kanthi menika para hadirin wal hadirat, doa di dalam waqidiah niki doa yang peduli umat. Sehingga sinten mawon pengamal sholawat waqidiah, setiap kali mujadah boten namung rubu usana kados dalu niki Pak Polisi. Kegiatan waqidiah ada yang yaumiyah tiap hari pengamal niki nggih donga istilah mujadah. Terus berkumpul satu jamaah sekampung namanya usbuiyah. Berkumpul lagi sekecamatan 1 bulan sekali yang namanya syahriyah. Terus 3 bulan tingkat kabupaten namanya rubu usana. Tingkat provinsi 6 bulan sekali nisfu sana. Dan puncaknya mujadah kubro sedaya niki donga kangge kepentingan umat masyarakat. Sehingga lek tiyang waqidiah niki pun purun mujahadah. Moko sinten mawon tiyange umat masyarakat mulai sing alit lan sing pejabat tingkat tinggi niki didongaaken sedaya ten jerone dungane waqidiah. Dadi mboten mung demonstrasi maido mriki nyaci maki mboten. Sebab Kanjeng Nabi pun pesen, "Ya ayuhan nas, la tasubul a'immah, ud'ullaha bisilahin. Fa inna silahahum silahun lakum." Umat masyarakat porungso, kowe ojo suka caci maki nang para pemimpin-pemimpinmu. Ojo mung maido nang pemimpinmu. Ojo mung pinter nyalahno nang pemimpinmu. Dongakno nang Gusti Allah dengan kebagusan donga sing bagus. Sebab lek pemimpinmu berkat doamu jadi wong sing bagus, moko kowe melok ngrasakno kebagusane kebaikan pemimpinmu jadi pemimpin sing adil ngoten lho Pak. Sehingga waqidah tampile mung ten Gusti Allah demonstrasi ini. Boten namung didengung-dengungaken, dibuktikan dengan isi doa di dalam waqidah yang berbunyi, Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil baldah ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan, panjenengan paringi barokah dhateng makhluk ciptaan panjenengan lan ugi dhateng bangsa negara kula niki Gusti Allah ngoten lho. Dijalukaken barokah. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan, disukani jabatan akhirnya bertambah kebaikan untuk yang dipimpin jabatane. Dikai kekayaan akhirnya bertambah kebaikan, ditasarufkan yang jelas untuk Allah dan umat masyarakat. Jadi sedaya niki didongaaken bertambahnya nilai kebaikan. Di samping itu donga waqidiah juga ada doa untuk persatuan dan keakraban umat masyarakat. Sehingga rangkaian dongane ya Rabbana ufir kados sing diwaos Pak Kiai Mustafa kalau ya Rabbana ufir yasir iftah wahdina qrib wa alif bainana ya Rabbana. Ya Rabbana ufir ya Allah ya Tuhanku. Panjenengan ngapura dhateng kula umat masyarakat niki. Yasirlan panjenengan permudah segala urusan umat masyarakat niki. Waftah lan panjenengan buka kebaikan-kebaikan umat masyarakat bangsa kula niki. Wahdina lan panjenengan paringi hidayah petunjuk dhateng umat masyarakat niki. Qarrib wa alif bainana ya Rabbana lan panjenengan akrabaken persatukan persaudaraan di antara kami umat masyarakat niki. Jadi nyuwun dhateng ngarsanipun Allah supados diakrabaken ati lan atine kula panjenengan iki akrab bersatu rukun, akhirnya terciptalah Bhinneka Tunggal Ika, macam-macam beda-beda tetap satu sebagai bangsa Indonesia. Karena sudah terikat hati yang satu dengan yang lainnya, akhirnya saling mengasihi, saling menghargai, saling menghormati, baik sebagai hablum minallah hubungan kepada Allah niki sebagai hamba Tuhan,
hubungane persatuane ukhuwah basyariah, ukhuwah persatuan umat manusia makhluke Gusti Allah dari keturunan sing sami nggih menika anak putune Mbah Nabi Adam dan Ibu Hawa. Berarti kabeh niki dulur ngoten lho. Kalau dipersempit lagi podo bangsa Indonesia nih, masyarakat di Indonesia akhirnya tercipta ukhuwah watoniyah podo bangsa Indonesia nih. Senajan bedo warna kulite, senajan bedo bahasane, bedo amalane lan lintu-lintune, tetap akan terjalin ukhuwah batiniyah sebagai bangsa Indonesia. Ngoten lho. Niki sebab terikat batiniyai bersatune manah sebab njaluk donga ten Gusti Allah lan ugi padha islame terciptalah ukhuwah islamiyah. Sebab para hadirin kenging napa di samping usaha-usaha mempersatukan umat masyarakat ini menjadi tanggung jawab kita bersama lan ugi kok dijalukno donga dijalukno ten pangeran nyuwun dhateng ngarsanipun Allah. Sebab Gusti Allah pun dawuh wonten Al-Qur'an, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum." Kok lamun sira iso ngedol donya saisine kanggo biaya mempersatukan hati umat masyarakat, ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum. Kowe ora iso mempersatukan hati umat masyarakat ning Gusti Allah piyambak sing saged mempersatukan hati umat masyarakat sehingga kudu disuwun donga ten Gusti Allah supaya terikat batinnya kula panjenengan di umat masyarakat niki akhirnya dadi rukun saling menghargai menghormati. Empun ngantos ngumpulno sak negara Indonesia Pak Bu, sak kampung sak keluarga mawon. Bapak ibu kumpul satu rumah, nggih tilem sak kamar. Senajan fisike niki kumpul, ning lek manahe mboten kumpul, akhir nggih tilemi singgur-singguran nggih napa Bu? Sebab manahe mboten kumpul. Akhire piringe nggih pecah kabeh. Sebab napa? Fisike kumpul ning manahe mboten kumpul. Semanten ugi kula panjenengan lek ngumpulaken kumpule bersatune fisik kados sing iki mudah kok gampil. Cobi kok lamun panitia dewan pimpinan cabang niki ngedalaken surat undangan lajeng disukani kupon sinten mawon sing purun dugi ten pengawasan mujadah rubusana sing dugi rumiyin akhire angsal nyarahaken kupon angsal Avanza. Sing nomor kali angsal Mega Pro, sing nomor 3 dugi nomor 3 angsal televisi. Kinten-kinten kumpul mboten sak kabupaten Magetan iki. Waduh, nggih gembrutu Bu. Ketingale kumpul fisik ning manahe mboten kumpul akhir nggih cakar-cakaran tukaran rebutan hadiah niku wau. Akhirnya saling merebut, saling tidak menghargai, saling menghina dan lain sebagainya. Sebab manahe mboten kumpul. Moko wakidian donga nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, ya Rabbana fir yasir iftah wahdina qarib wa alif bainana ya Rabbana, supados manah kula panjenengan, manah umat masyarakat diikat saling menghargai, saling terpaut, saling kasih sayang menyayangi sehingga jauh di mata dekat di hati. Ngoten lho. Berbeda-beda tetap rukun sebagai hamba Allah, sebagai bagian dari bangsa Indonesia. Kok lamun sami Islam ya padha Islami. Ngoten lho. Inilah inti daripada kegiatan Wahidiyah. Sehingga kadang diaturaken para sambutan kala wau. Sebetulnya seandainya masyarakat ini mampu menerapkan kesadaran datang Allah Subhanahu wa taala yang sebagai sumber inti perilaku manusia, insya Allah diawali dari sadar ten Gusti Allah, maka akan tercipta sadar berbangsa, sadar bermasyarakat, sadar berkeluarga, sadar dan lain sebagainya, sadar sosial dan lain sebagainya, akan tercermin akhlakul karimah di tengah-tengah masyarakat. Kanthi menika para hadirin, di samping Wahidiyah yang berisi doa permohonan datang ngarsanipun Allah untuk kepentingan umat masyarakat,
Fungsi lan tujuan wakidiyah adalah litasfiyatil qulub wal ma'rifati billah. Kados diaturaken kangge menjernihkan hati. Dijernihkan saking napa? Dijernihkan saking kotoran-kotoran ati sing disebut nafsu. Sehingga lek menungso maneh niki tasik peteng, tasik gelap, nglakonono napa mawon pasti tiyang niki mboten sadar dhateng ngarsanipun Allah. Lek maneh menungso tasik dikuasai oleh nafsu, dikendalikan oleh kebutuhan hidupnya, dipengaruhi oleh fakta fisiknya, mongko menungso tatkala melakukan kejahatan akan menghalalkan segala macam cara. Aspal-aspal gitu diuntal, tanah-tanah ya dikerui, ngoten lho. Yang bukan haknya diambil karena hatinya gelap, Pak. Niki kok lamuno nglakoni kejahatan sangat sadis. Sehingga tidak ngerti aturan menghalalkan segala macam cara. Kok lamuno gerakno kebagusan, moko wong niki mesti timbul rasa riya, ujub, takabur, sombong. Sebab pun lali kali Gusti Allah atine sik peteng, atine sik gelap boten eling ten Gusti Allah. Empun ngantos ten jerone kantor, dek jerone salate boten eling ten Gusti Allah. Nggih napa nggih? Tatkala lisane nyebut Allahu Akbar, mana kula panjenengan ten pundi, Pakku? Ya iso nggarap pekerjaan di kantor, ya iso ten sabin, ya iso mikir macem-macem. Padahal lesane Allahu Akbar. Moko ten mrikilah wakidiyah nuntunaken litasfiyatil qulub supados manah kula panjenengan padang sadar ten Gusti Allah. Sebab kula panjenengan urip ten zaman akhir niki pun zaman wis padang dadi peteng nggih zaman kula panjenengan niki, Pak Bu. Padang dadi peteng. Jangan tanglet Pak Polisi. Jangan hanya dianggap sebagai undang-undang lalu lintas, peraturan lalu lintas. Kula panjenengan seringkali ten jalan raya betong motor niku lho, panas entang-entang jam 12 awan, padange kados ngoten niku, nyatane motor kula panjenengan kok dikengken nyalakaken lampune. Nggih napa nggih? Wong padange kaya ngoten kok dikengken nyalakaken lampune. Niki jangan hanya dianggap sebagai undang-undang lalu lintas. Niki isyarah dari Allah Subhanahu wa taala lek nduduhaken zaman kula panjenengan niki padang dadi peteng niki, Bu. Artinya padang dadi peteng, maneh menungso niki lho peteng, wis pangling kali segala-galanya. Padha Islame pangling, gegeran, padha masyarakat Indonesia gegeran dan lain sebagainya. Empun ngantos di luar kegiatan ibadah, wong jarune ibadah ya lali kali Gusti Allah. Inilah para hadirin hadirat. Sehingga dos pundi kula panjenengan saged eling ten Gusti Allah nalika tatkala niku kula panjenengan niki sakaratul maut. Wong ten dunya salat ten zikir mawon nggih boten eling ten Gusti Allah. Makanya sampai enten suci kisah, Pak. Enten kiai sing gadahi burung beo, manuk beo. Burung beo niku sing saged ngomong niku. Kiai niki rewemen gadahi manuk beo sebab mung saged mungel ngocehe mung Allah la ilaha illallah ngoten. Wakil tiap hari dikudang sebab mungeling mung zikir Allah la ilaha illallah ngoten. Lah suatu saat burung beo niki disukani nedo. Rupane Pak Yai niki supe oleh nutup. Akhirnya dilebeti kucing dianclap, Pak. Mati. Loh, burung bione mati dianclap kucing niku Pak Yai ini nangis geru-geru. Pak Yai ini nangis geru-geru. Akhirnya bunyai nggih sampai heran. Pak Yai wong mandane manuk bio mawon lho. Jenengan lek nangis kok kados mekaten. Tempeken burung niku kathah manuk bio mangke kersane santri niku tumbas malih. Wong manuk bio mati mawon kok ditangisi kados mekaten. Pak Yai ini matur, sing tak tangisi iki duduk matine bio. Ning akhir hayate matine bio iki lho. Padahal bendina oleh mulang aku mung zikir Allah la ilaha illallah. Lho kok akhir hayate ku ora nyebut Allah la ilaha illallah. Tatkala ini diancam kucing iku ora nyebut Allah utawa la ilaha illallah. Munine kok lho
Nggih waduh. Sing tak tangisi kune. Kok tatkala diancam kucing kok jeriti kok ngoten. Kok gak Allah kok mboten ngoten lho. Padahal oleh aku mulang bendino iku mung zikir Allah, la ilaha illallah. Kok tatkala mati sekarat kok muni. Dane aku tidak Pak Yai. Setiap saat ucapanku burung tentu mesti apik. Setiap gerak-gerikku burung tentu mesti eling lan pangeran. Wong kadang-kadang aku zikir atiku ya eling lan pangeran. Dan yang kok tatkalane aku diancam Israel dicabut nyawaku, apa aku ya iso eling nang Gusti Allah nyebut Allah, la ilaha illallah. Iso-iso muni kados manuk niku wau. Lho banget lho. Inilah para hadirin hadirat sehingga kula panjenengan kudu oleh nata litasfiyatil qulub lek ati niki pun jernih padang artine mampu meredam nafsu-nafsu sing ten jroning manah kula panjenengan akhire kula panjenengan iki saged sadar ten Gusti Allah sebab lakune manah kula panjenengan hubungane manah kula panjenengan kali Gusti Allah niku enten hijabe 70.000 hijab pinten Bu 70.000 hijab aling-aling penghalangnya manah kali Gusti Allah. Dari 70 hijab niku 70.000 hijab 70.000 hijab niki dibagi kali dikelompokkan menjadi kali. Sing pertama disebut hijabul zulmah. Sing nomor kali hijabun nur. Hijabul zulmah rupa kegelapan kados kula panjenengan dalu ngaten niki terang. Tatkalane lampu niki pecah mboten enten penerangan, kula panjenengan melampah niki mesti bingung golek dalan. Nggih napa nggih? Tatkalane yatra niroto, glaya-glaya krana gelap, akhire nggih saged telek bareng dicekel, Bu. Nggih napa nggih? Melampah nggih ngoten, sing mestine niki dalan lurus dilewati, sing jeglongan dilewati, dilepeti krana gelap ngoten. Niki pun lumrah. Lah hubungane ten Gusti Allah diarani hijabul zulmah niku rupa maksiat. Rupa nglakoni mungkar, rupa dosa, nglakoni durhaka niki dadi petenge manah, akhire manah niki mboten sadar ten Gusti Allah sebab kata maksiate, kata dosane, kata mungkare. Ning sing luwih bahaya enten malih sing diwastani hijabun nur, padang ning dadi peteng. Kados kula panjenengan melampah dalu-dalu ten mergi. Ten mergi niku ten ngajeng kula panjenengan enten entah niku mobil, entah niku napa sing sinare niki mengeluarkan sinar ribuan watt kados halukin nyentrong ten wajah kula panjenengan. Akhire kula panjenengan melampah enten sinar lampu mobil entah napa niku sing ribuan watt nyinar ten wajah kula panjenengan. Kula panjenengan tambah ketinggal dalan apa beloloken, Bu? Kan ngeten-ngeten opo sih gila ngeten to tambah boten ketinggal dalan niki diarani hijabun nur padang dadi peteng delolok-delolok beloloken ngoten. Lah sing rupa hijabun nur penghalang berupa cahaya niki nggih rupa amal kula panjenengan, rupa ibadah kula panjenengan, rupa ilmu kula panjenengan, rupa zikir kula panjenengan. Lek perlu wong wakidia ya rupa mujadah niki saged dadi penghalang manahe dhateng ngarsanipun Allah. Selagi amal-amal kebagusane, zikire, salate, ibadahe, kebagusane, ilmune niki didhep teng ngajenge, kados-kados wis kena dijagani, akhirnya dipertuhan, disembah, kaya-kaya saged nyelametno pribadine, timbule rasa ujub, riya, takabur. Akhirnya sergap ibadahe wis rumangsa ahli ibadah, lali dhateng ngarsanipun Allah. Manahe ketentengan kali amal ibadahe. Duwe ilmu semakin tinggi, wis semakin jeder kados teken ngoten niku, Bu. Wis boten gadhahi tawadhu. Padahal falsafah padi semakin berisi merunduk. Rumangsa dimulyakno gadhahi pangkat jabatan semakin takabur, kabeh direndahaken sebab manahipun ketentengan dengan pangkat jabatannya, dengan ilmunya. Lali lek sedaya niku fadhole Gusti Allah timbule mung ujub takabur. Akhirnya Gusti Allah yang segala maha boten ketinggal. Padahal Allah yang memberikan segala fadl dan rahmatnya untuk kemampuan dan keadaan manusia.
Sehingga Gusti Allah boten ketinggal ketentengan kalih amal ilmune pangkate ibadahipun. Sehingga ketinggali padang ning dadi peteng Gusti Allah boten ketinggal, artine boten sadar ten Gusti Allah, ngoten. Ning lek amal kula panjenengan sing rupa cahaya niki, ibadah kula panjenengan, pangkat kula panjenengan, ilmu kula panjenengan akhirnya ditaruh ten atas menjadi sinar urip kula panjenengan, maka kula panjenengan timbule mung rasa syukur alhamdulillah. Lek tiyang niki syukur akhir Gusti Allah sing ketinggal maha segala maha, dirinya merasa rendah di hadapan Allah. Berarti ilmune, amale, pangkate dan lain sebagainya menyinari hidupnya sehingga lakune mesti niki sae sesuai aturan Allah. Kados tiyang main sepak bola ten stadion niku, kenging napa kok saged semrap bolane direbut kados ngoten niku? Sebab lampune wonten nginggil, nggih napa nggih, Pak? Kok lampune lamun nyentrong teng wajahe pemain kira-kira balik ketinggalan mboten, Bu? Ning krana lampune ten nginggil akhirnya menyinari ojo meneh bal semut pelaku pun ketinggal. Inilah yang ditempuh oleh Wahidiyah. Sehingga Wahidiyah niki litasfiyatul qulub wal ma'rifati billah. Ngekeh-ngekeh nang golek lampune ati nggih menika rupane Kanjeng Nabi. Mau sholawat ten Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi dengan bacaan sholawat niku adalah untuk menyinari hati kita. Lek pun manai padang, manai bersih, akhirnya mampu mengendalikan dirinya nafsunya, ibarat yang pun melek ningali keadaan enten macan ya wedi, ngoten lho. Ning kok enten tiyang tenguk-tenguk depan kali harimau macan kok ora mlayu, berarti nggih wuta tiyang niku. Nggih napa nggih? Nggih lek wis antine melek, mripate melek ya gira-gira mlayu. Sebab pun ningali macan. Lho kula panjenengan ngoten. Kontrolnya tidak ada yang lain, tidak atasan kita, tidak teman kita. Di mana saja hati kita hidup karena sinar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka wong iki sadar akhirnya akan ada waskat pengawasan melekat dari Allah tanpa kontrol dari yang lainnya, tanpa pengawas lainnya, maka orang ini akan berlaku jujur dan adil dan dia akan sesuai kalian aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kilo fungsinya sholawat. Oleh sebab itu para hadirin hadirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintah dumateng kula panjenengan dengan berbagai perintah. Boten enten suwijine perintah ning Gusti Allah niku nderek nglakoni perintah kejaba namung sholawat. Kejaba namung sholawat. Contoh misalipun Gusti Allah merintah kula panjenengan salat, merintah zakat, merintah haji, merintah poso. Boten enten dalile sing nedahaken Gusti Allah nderek nglampahi salat, nderek nglampahi poso, nderek nglampahi haji, nderek nglampahi zakat, boten enten. Ning Gusti Allah merintah kula panjenengan mau sholawat. Wonten surat Al-Ahzab ayat 56. Saderenge enten dawuh ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Gusti Allah ngabaraken rumiyin innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Satemene Gusti Allah lan para malaikat iku maca sholawat nang Kanjeng Nabi menambahi rahmat takdim teng Kanjeng Nabi. Iling-ilingo ya ayyuhalladzina amanu, iling-ilingo wong kang duweni iman, shollu alaihi wasallimu taslima, maca sholawat lan salam nang Kanjeng Nabi sak bagus-baguse sholawat salam. Kanthi menika para hadirin, sholawat niki kalih Gusti Allah didadosaken pengantar, pengawal amal ibadah kula panjenengan. Moko Kanjeng Nabi dawuh, sholatukum alayya makhrajatun li du'aikum wa mardatun li rabbikum wa zakatun li a'malikum. Bacaan sholawatmu maring ingsun tirose Kanjeng Nabi iku makhrajatun li du'aikum, kangge pengantar doa-doa permohonanmu supaya diijabahi lan diridhoi Allah. Sebab enten donga panyuwune kawula kados kula panjenengan nyuwun ten Gusti Allah, nggih enten sing diijabahi ning boten diiringi ridho. Sebab napa? Boten diiringi sholawat, nggih diijabahi ning boten diiringi ridho, dalam arti diistidraj, basa Jawane dilulu, disukani kali diantemno, entek-entekno kono ngono lho. Disukani Pak ning diantemaken.
sehingga membawa ancaman. Disukani ning tambah adoh kali pangeran, disukani kemakmuran nggih tambah adoh, disukani sugih tambah adoh, disukani kuat tambah adoh, bahkan kekuatan nggih maksiat. Niki sebab napa? Doa permohonan bahkan kadang-kadang boten donga diparingi sebab tidak diringi ridhonya Allah, tidak diringi bacaan sholawat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga diparingi ning boten diridhoi dalam arti diiti terus dilulu. Maka dengan iringan bacaan sholawat niki, akhirnya doa permohonan kula panjenengan, gerak-gerik kula panjenengan akan diparingi berkah sebab diiringi dengan bacaan sholawat lan diridhoi Allah. Sebab Kanjeng Nabi termasuk wa mardhatun li rabbikum, wujud keridhoane Allah Subhanahu wa taala. Boten mungkin panjenengan badine di ngapura kali Gusti Allah, diridhoi kali Gusti Allah lek boten diridhoi kali Kanjeng Nabi. Sami mawon kados kula panjenengan, boten mungkin bakal diridhoi Allah lek boten diridhoi kali wong tuwa kula panjenengan. Nggih napa nggih? Sebab ridho Allah fi ridhol wali dan ridhone Gusti Allah terletak pada ridhone wong tuwa. Kula panjenengan nate dadi anak Pak Bu, senajan niki dadi wong tuwa. Boten mungkin amal ibadah kula panjenengan diterima kalian Allah lan dosa kula panjenengan di ngapura kali Gusti Allah. Kok lamun kula panjenengan tasik duwe dosa kesalahan kali wong tuwa kula panjenengan piyambak-piyambak lan dereng njaluk ngapura lan di ngapura kali wong tuwa kula panjenengan, boten mungkin diridhoi Allah. Semanten ugi wujud Rasulullah niki ridhone Gusti Allah. Sehingga lek tiyang niki purun nyedheten Kanjeng Nabi berarti pun kadene gayuh ridhone Gusti Allah. Ngoten niki fungsi sholawat. Lan ugi sholawat niku wa zakatun li amalikum, ugi sebagai pencuci pembersih amal ibadah kula panjenengan sing kathah kecampuran riya, sing suka pamer, lek gak dilem gak marem, dicampuri ujub, banggakno diri, banggakno amali, banggakno kesaenane, akhirnya kecampur kali yang liyane, akhirnya dadi takabur. Padahal amal nopo mawon kok cek diiringi riya, ujub, takabur, boten bakal diterima kalian Allah. Niki hubungannya mana? Iblis laknatullah, semerap iblis Pak Bu, dari semerap ya. Lek kepengin semram jangan megang pada termin niku nggih. Kocok niku lho. Jangan cep teng kocok niku mesti ngin kepanggih jenengan. Ampun awake dhewe. Iblis saderenge dilaknat jadi iblis laknatullah. Niki termasuk kelompok malaikat Ajazil. Grupe malaikat. Moko tatkala nila iblis tatkala ini dadi malaikat Ajazil niki ibadah 120.000 tahun, 120.000 tahun. Mung gara-gara tatkala Mbah Nabi Adam diciptakan, Gusti Allah dawuh ten para malaikat, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum basyaron min salsalin min hama'im masnun wa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajadal malaikatu kullum ajmaun illa iblis, sing pada waktu niku kelompok malaikat Ajazil. Tatkala niku Gusti Allah dawuh ten para malaikat, para malaikat, aku arep ndadekno basyaron sing jenenge manungsa. Tak ciptakno teko tanah liat lempung sing keras hitam pekat. Tatkala niku tak sempurnakno ciptaanku, tak bentuk menungso basyarun, menungso. Lang wis tak lebokno rohku ing dalam ciptaanku iku faqau lahu sajidin, sujud hormat nang ciptaanku. Sedaya malaikat niki sujud kejaba suku Ajazil, malaikat Ajazil. Dadi malaikat niku kados bangsa Indonesia bersuku-suku ngoten. Dadi malaikat Ajazil mboten purun sujud. Ditegur kali Gusti Allah. Kene apa ya Ajazil? Kowe kok ora gelem sujud nang ciptaanku basyaron sing jenenge Adam iki? Jawabe lala napa Gusti, kula niki sujud dhateng makhluk panjenengan, hormat dhateng makhluk panjenengan sing panjenengan ciptakno dugi tanah liat lempung hitam pekat. Ana khairum minhu, kula niki luwih apik tinimbang Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtau min tin. Panjenengan nyiptakaken kula dugi geni, nyiptakno Adam dugi lemah, kan luwih mulya kula. Di samping niku kula niki pun ngabdi ten jenengan ibadah boten nate maksiat 120.000 tahun.
Mung gara-gara gate perasaan aku luwih apik, anna khairu minhu, kula niki luwih mulya luwih apik tinimbang Adam 120.000 tahun niki lungsur Pak amal ibadahe. Lho bayane ngoten Pak. Niki lek hubungan mana lek dereng bersih, akhirnya sik timbul ujug riya takabur. Kanthi menika amal-amal ibadah sing kados mekaten sing kathah kecampuran riya ujug takabur, timbul-timbule suudon, timbule dengki ten kancane, gak padha enten saingane, akhirnya terjadi pegel. Moko atine sik peteng niki perlu dicuceni, didorong kalih sholawat ngoten lho. Moko suci dina sampai enten ulama suwijine ulama niki namung sepisan mawon supe mau sholawat niki dikisahkan wonten kitab Duratun Nasihin enten setunggale ulama supe sepindah mawon mau sholawat teng Kanjeng Nabi dalu niki dirawi Kanjeng Nabi lan ditegur 5 nasita sholata alayya kena apa kuwi mau kok lali maca sholawat maring aku. Si ulama niki jawab, istaghaltu bisana'illah wa ibadati wa nasitu sholata alaika ya Rasulullah. Kalau wau kula niki sibuk muji-muji dhateng ngarsanipun Allah. Sibuk nyanjung-nyanjung dhateng ngarsanipun Allah. Sibuk zikir dhateng ngarsanipun Allah, sibuk ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Sehingga kula niki sampai supe mau sholawat ten panjenengan Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi tanglet. Amma samita qauli al-a'malu mauqufatun wa da'watu masbusatun hatta yusalli alayya walau anna abdan jaa yaumal qiyamati bi hasanati ahli dunya walam yakun biha as-sholatu alayya ruddat alaihi hasanatuhu walam yuqbal minha syai'un. Apa kuwi ora tau krungu karo dawuh-dawuhku? Apa ora tau maca hadis-hadisku? Bahwa sekabehane amal ibadah iku sik mauqufatun sik mandeg dereng diterima kalian Allah. Wadawatu mahbusatun lan doa-doa permohonan sik tertahan. Hatta yusolli alayya sehingga wong sing nglakoni amal kebagusan ibadah lan donga iku gelem ngiringi maca selawat maring aku. Sebab ruwo kok lamun besok nang dina akhirat ana suwijine kawula iki sowan nang Gusti Allah. Gawa amal kebagusan sing kakeh kaya jumlahe menungso sak jagat niki makhluk ten jagat saking sregepe ning ora ana bacaan sholawat maring aku rudat alaihi hasanatu walam yuqbal minha syai'un moko ditolak sekabehane lan ora diterima babar pisan karo Gusti Allah. Niki kedudukane sholawat niku pengantar amal ibadahe menungso. Mongko sering kula aturaken ibarat ten ekspedisi. Ekspedisi niku jasa pengiriman barang Pak Bu. Jasa pengiriman barang niku kedudukan sholawat niki sebagai kendaraanipun. Sebagai kendaraan. Barang-barang sing kajenge dikirim niki amal ibadah kula panjenengan. Saiki kula tanglet. Kok enten tiyang badhe ngirim barang. Barang-barangnya pun kathah bergudang-gudang. Dikelumpukaken ten gudang ning mboten enten kendaraane barang niki saged dikirim ten tujuan apa mboten pun parkir mawon ten gudang sebab mboten enten kendaraane. Semanten ugi enten tiyang niki sing mboten enten barang-barang sing padhe dikirim ning kendaraane dicepakaken trailer gedhe ngoten niku. Lho kinten-kinten kendaraan iki berangkat napa mboten ten tujuan? Karena mboten enten barang sing kajeng dikirim. Kendaraan ini berangkat napa mboten, Bu? Ya mboten, ya parkir mawon, Pak. Jadi hubungan amal ibadah kula panjenengan, rupa salat, poso, zakat, amal-amal kebagusan niki ibaratnya barang sing badene dikirim ten tujuan. Sehingga kok lamun kula panjenengan niki sregep salate jamaahe, sregep zikir, sregep macem-maceme, amal kebagusane zakate, hajine bala-balik budal. Ning kok mboten enten kendaraane, mboten dicepakaken. Artine selawate niku mboten enten dalam arti mau selawat mung kedhi, dalam arti nyepakaken kendaraane mung cilik.
Berarti barang-barang sing kajeng dikirim mboten saged budal sedaya Pak, sebab kendaraan mboten amot ngoten. Boten saged budal sebab napa kendaraan mung setitik cilik. Semanten ugi enten tiyang salate males, posone napa malih, zakate wis ora tau, kajine nggih ngoten. Ning rina wong sing diwaos selawatan mawon. Berarti padha mawon tiyang niki nyepakaken kendaraan nggih. Bahkan kendaraan ini sampai truk sing wageng ning barang sing padhe dikirim niku mboten enten. Akhir kendaraane budal mboten niki. Ya parkir mawon. Akhir kedah seimbang antara amal ibadah kula panjenengan langkung-langkung sing hablum minallah, hubungan langsung kalian Allah lan ugi dorongan dengan bacaan sholawatan Kanjeng Nabi niki kudu seimbang supados amal ibadah kula panjenengan saged diantaraken sowan dhateng ngarsanipun Allah lan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Inilah kedudukan fungsi sholawat Pak Bu. Pancene sholawat niku ribuan. Wonten kitab Khazinatul Asrar dan Dalailul Khairat disebutaken pada 400 tahun yang lalu sholawat niki sudah tercatat sebagai 12.000 lebih macamnya sholawat 12.000 lebih Pak Bu. Jenengan apal pinten sholawate? Enten 10? Padahal niki enten 12.000 lebih macamnya sholawat. Langsung disebut sholawat niku lafaz sholli atau sholat gandeng asmane Kanjeng Nabi. Pokoknya setiap lafaz Allahumma sholli krono enten lafaz sholli terus gandeng kali asmane Kanjeng Nabi ala Sayyidina Muhammad, maka lafaz niki disebut sholawat Nabi. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, maka lafaz niki disebut sholawat Nabi. Monggo mboten enten sholawat anyar, sholawat lawas, sholawat macam-macam mboten enten. Sedaya sholawat niku ten Kanjeng Nabi. Pokoknya setiap ada lafaz sholat atau sholli gandeng kali asmane Kanjeng Nabi atau dhamir yang merujuk ten Kanjeng Nabi niki disebut sholawat Nabi. Lah termasuk diwakidiyah niku ada lafaz sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Adapun rangkaian-rangkaian doa-doa niku busane sholawate, tapi rangkaian doa yang disesuaikan dengan kebutuhan situasi kondisi. Sebab sholawat niku dari 12.000 lebih dikelompokkan dados kali ada sholawat maksurah, sholawat sing langsung saking Kanjeng Nabi redaksine pendek. Ungeli Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ngoten. Ning sing kelompok ghairu maksurah sholawate panjang-panjang. Sing dimaksud panjang niku sanes garengkan sholawate ning donga sing digandeng kali sholawat. Lah kinten-kinten para bapak ibu seneng sing panjang napa sing pendek? Panjang. Pak, panjang lek sholawat sing panjang nggih sholawat khairu surah. Ibu-ibu mendel mawon seneng sing panjang napa pendek, Bu? Lek sing pendek mung Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad iki sing pendek. Lek sing panjang termasuk kategori sholawat khairu maksurah, ada sholawat yang namanya sholawat tafrijiyah. Sholawat tafrijiyah niki sing ngarang Syekh Muhammad Taji niki disebut sholawat tafrijiyah krana enten dungane watan fariju bihil kurabu. Lah pundi sing disebut sholawate? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi. Niki sing disebut sholawate. Tanhalu bihil uqadu niki donga, wa tanfariju bihil qurabu niki doa. Sehingga kali sektaji niki disebut sholawat tafrijiyah. Ning umume ten masyarakat kula panjenengan disebut sholawat nariyah. Padahal nariyah niku dibangsakno geni wae. Nar niku geni, lek ditambah ya nisbah dan tak marbuto disebut sholawat nariyah dibangsakno geni. Wallahu a'lam kali kiai-kiai kok disebut sholawat nariyah. Dadi macam-macam sholawat niku. Ada sholawat Fatih krana enten dungane Al-Fatihi lima ughliqa. Ada sholawat munjiat, sholawat hasil mimpi krana enten doane tunjina biha min jamil ahwali wal afati, akhir disebut sholawat munjiat. Ada juga termasuk sholawat wahidiyah.
Lah sholawat wahidiyah niki kenging napa kok dinamakan sholawat wahidiyah? Karena tabarukan kali asmaul husna, asmaul a'dham, asmane Gusti Allah wahidun. Artine wahidun niku yang maha esa. Lamun ditambah yakni sebadan tak marbutoh menjadi as-sholawatul wahidiyah, sholawat kangge menjiwai tauhid dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ndandani iman tauhid memahaesakan Allah, ngoten lho Pak. Moko disebut sholawat wahidiyah. Kados diaturaken enten ajaran wahidiyah, bukan berarti wahidiyah damel ajaran baru. Wong dasare Quran hadis lillah billah niku pun enten ten Quran. Li rasul bi rasul pun enten. Diarani ajaran wahidiyah niku ajaran tauhid, ajaran nyuwejakaken ten Allah, memahaesakan Allah, membentuk keyakinan akidah iman. Iman boten namung kepercayaan, Pak. Lek iman niku percaya kabeh menungso sak jagat iki percaya enten pangeran. Tiyang boten nate sekolah, boten nate mondok lek ditengleti, Kang sing nyiptakno langit jagat bumi iki sapa? Mesti jawabe nggih pangeran, nggih napa nggih? Niki artine iman kepercayaan. Dereng membentuk akidah keyakinan. Moko lek iman kepercayaan munten otak mempercaya enten pangeran, niki gampang goyah. Enten perubahan no keadaan wis gampang stres, nggih napa nggih? Krismon bensin muda bingung stres, situasi ngeten stres sebab nopo iman enten Gusti Allah mung dadi kepercayaan dereng dadi keyakinan. Sehingga wahidiyah niki membentuk ketauhidan dengan doa sholawat tauhid menjiwai kemahaesaan Allah. Cara wahidiyah niki bahasa Indonesia nih berketuhanan yang maha esa, ngoten lho Pak. Jadi berketuhanan yang maha esa niki bahasa Indonesia nih, lek bahasa Arab wahidiyah. Artine kula panjenengan niki sesuai dengan falsafah bangsa Indonesia Pancasila. Sila pertama ketuhanan yang maha esa boten namung dijadikan simbol ten kantor. Para pahlawan mendirikan dasar negara rumen niku karepe seluruh bangsa Indonesia aktivitas napa mawon hendaklah di dalam aktivitas itu sadar kepada Tuhannya masing-masing. Di dalam aktivitasnya hendaklah lil Tuhan bil Tuhan karepe ngoten lho. Lil Tuhan artinya batin wahidiyah lillah, ikhlas murni krana Allah. Lek tiyang niki pun ikhlas murni krana Allah, segala aktivitas pun boten kena pengaruh napa-napa, wong tanggung jawab ten Gusti Allah. Hablum minallah ngoten ibadah Allahu akbar eling ten Gusti Allah niate lillahi taala, atine nggih tembus niat ikhlas krana Allah, niate mung krana Allah, murni krana Allah, cara bacane wahidiyah lillah. Ngoten lho. Sebab niki dadi ruhi amal ibadah membentuk ketauhidan. Sehingga Imam Ghazali wonten kitabipun ndawuhaken rasul imani at-tauhidu wa huwa alla ya'budu illallah wa man taba'a hawahu ay amila li hawa nafsi lalillah faqat ittakhadha ilahahu hawahu wa huwa muwahhidun bil lisani la bil haqiqati. Fala farqa baina ayyabudal insanu nafsahu wa baina ayyabuda sonaman huma abdun abada ghairallah. Sing diarani iman tauhid iku, kepalane iman iku tauhid nyuwejekno nang Gusti Allah. Sing diarani nyuwejekno memahaesakan Allah berketuhanan yang maha esa aktif di dalam hati itu, wong iku ora aktivitas, ora gerak-gerik baik hablum minallah, hablum minanas, kejaba mung niat nglaksana perintah Gusti Allah. Sebab boten enten perkara sing sae sing boten diperintah Allah, sehingga kula panjenengan oleh nglampahi perkara sae niki mung krana Allah lillah. Moko sapa ae dirasa Imam Ghazali ten dawuh kitab. Sapa ae sing nglakoni amal baik hablum minallah, hablum minanas mung didorong nafsune, pamrih mung krana nafsu, sakliyane Gusti Allah, maka wong iki padha ae mempertuhan hawa nafsune didorong kali nafsune. Dheweke ya iman ning mung lambene tok, atine mboten tauhid iman ten Gusti Allah. Maka ora ana bedane antarane wong sing nglakoni amal kegiatan mung didorong kali nafsune sing pamrih sakliyane Allah kali penyembah berhala, penyembah reca. Sebab dua-duanya disebut pengabdi, sing setunggal
nafsune, didorong kali nafsune, kekarepane fisike lan setunggal nyembah nang reca watu sehingga kedua-duanya penyembah ning nyembah saliyane Gusti Allah ngoten. Sehingga bayane tiyang iki kados mekaten. Ketoke jungkar-jungkir, ketoke ya zikir ning sejatinipun mempertuhan saliyane Allah krana dereng niat ikhlas murni krana Allah lillahi ta'ala dereng berketuhanan yang Maha Esa. Sehingga wagi tiyang nuntun aktivitas napa mawon ingkang kula panjenengan lampahi sampai sing kecil paling remeh menurut kula panjenengan dahar mawon niki lek dituntun dadi amal ibadah Pak. Sebab Al-Qur'an dawuh kulu washrabu min rizqillah, mangano ngumbeo saking rezekine Gusti Allah. Sehingga tatkala niku kula panjenengan dahar, tatkala niku kula panjenengan ngunjuk, lek boten didorong niat nglaksanakaken perintah Allah, berarti didorong rasa ngelak lan rasa luwe, nggih napa nggih? Padahal ngelak luwe niku nggene ten jerone mulut lan perut. Lek perutipun kenyang, moko mlayune ten pundi Pak Bu? Lek perutipun walkem lakaran mlayune ten pundi? Ya ten WC. Berarti aktivitas dahare mung kare ngebeki WC ngoten lho. Wa mangkana lil WC fa wa abdul WC. Moko sapane sing aktivitas niku krana WC dadi kaulane WC. Berarti dahar ngunjuke mboten ibadah karena Allah, padahal niku diperintah kalian Allah. Lho, wahidiyah nuntun sampai kados mekaten. Sehingga aktivitas napa mawon sampai dahar kula panjenengan aktivitas nyambut gawe golek napa? Golek rezeki keliru. Nggih napa nggih? Wong sak durunge oleh rezeki wis wis sarapan ya mangan rezeki kok. Lah nyambut gawe golek apa? Golek dunya ya tambah keliru. Wong urip nang dunya kok golek dunya. Lah nyambut gawe pados napa? Nglaksanakno perintah Allah dikengken ikhtiar ngoten lho Pak. Sebab rezeki ku wis ditanggung dhewe kali Gusti Allah. Sedaya makhluk ingkang wonten pelataran jagat niki rezekine ditanggung dhewe kali Gusti Allah. Sehingga lek rezekine telas moko jatahe urip nggih telas. Tiyang pindah nggon dugi alam donya nang alam akhirat niku krana jatahe rezekine telas. Senajan kata bondo dunya nek jatah rezekine cilik yang tali cilik Pak Bu. Ki napa nggih? Kathah tiyang sing boten gadah napa-napa jatah rezekine kathah ya oleh akeh. Enten tiyang sing mobile yo ngilap, omahe gedhong makong-makong ya trone kathah ning jatahe rezekine titik. Mangan sate gak wani, ngombe legi gak wani. Darah tinggi, jere kencing manis, berarti bondo dunya akeh jatah rezeki titik. Siji kali kula panjenengan. Omah yo pas-pasan kaya ngoten, mobil yo ora duwe mobil gilap, delok gegere sing gilap kan ngoten lho. Mobil kancane sing gilap, ning jatah rezeki kathah, sembarang mlebet sate, mlebet gule, mlebet wedang kopi, mlebet berarti jatah rezekine kathah ngoten lho. Makanya tentrem kados iku wau, dadi sugih ngoten lho. Dadi kaya dengan kaya kenikmatan. Moko wakidiyah dungane nggih ngoten niku. Wa tamama nikmatika ya Allah, ya Allah kula panjenengan paringi kenikmatan panjenengan ingkang sempurna. Artine diparing kenikmatan nggih saged ngrasakno nikmat. Kadang yang diparingi nikmat enggak ngrasakno nikmat. Iki dungan dia kados mekaten. Sehingga dibimbing aktivitas kula panjenengan sampai nyambut damel niki mung laksana ikhtiar langsung perintah Allah sing bagi rezeki Allah, sadar atine niat krana Allah, ati niki mlayu ten Gusti Allah. Ya Allah, kula niki ten peken, kula ten sabin ten pundi mawon mugi-mugi dadi dalane rezeki panjenengan ingkang barokah. Berarti ten sabin pun beto iman, ten kantor beto iman, ten pundi beto iman, sadar ten Gusti Allah. Karepe wagi dia ngoten. Lek tiyang niki pun ikhlas, pasti mboten enten tiyang tukaran, Pak. Sebab pamrih mung ridhone Allah. Sebab ukuran wong ikhlas lillahi ta'ala niku istiwaul matki wal dami min jami'in nas. Enggak ada perasaan podo antara dicaci maki lan dipuji kalau wong sak jagate mboten enten bedane. Iki ukuran lillahi ta'ala kula panjenengan. Lho wakidiyah nata kados mekaten. Sehingga aktivitas kula panjenengan ten pundi mawon niki ditata iman tauhid, akhire kula panjenengan iki senantiasa iling ten Gusti Allah. Sampai kula panjenengan lamun enten sing dijatah gering kali Gusti Allah. Ten rumah sakit
Niki panjenengan biasa lek teng rumah sakit pados napa Pak Bu? Pados obat bener. Lek pados waras dengan keliru Pak. Sebab rumah sakit itu ngene wong loro. Lek kepengin golek waras teng rumah sembuh. Loro kok kepengin waras ya kudu nang rumah sembuh. Lah lek nang rumah sakit jenengan kepengin golek waras keliru. Dalam apa kula panjenengan te rumah sakit ikhtiar ngelaksana perintah Allah sebab Al-Qur'an dawuh fas'alu ahla dzikri ing kuntum lamun takono nang ahline lamun kuwi ora weruh krana diganjar kali pangeran sakit lan obate napa mboten semerap sing semerap dokter akhire kula panjenengan ikhtiar tangleten dokter njaluk obat waatine mlayu Gusti Allah njaluk waras. Dan dokter pun jaluk waras Pak, sebab dokter mboten saged bagi waras, dokter mung saged bagi obat. Senajan kata obat ten dokter lek dokter dijatah kering loro ngoten lho. Dadi lek jaluk waras itu ten Gusti Allah, nggawa iman ten Gusti Allah. Niki ditata kali wakidah kados mekaten. Sehingga aktivitas napa mawon senantiasa didasari lillahi taala atau bahasa Indonesia lil Tuhan, ten kantor lil Tuhan, ten pundi mawon lil Tuhan, ten pasar lil Tuhan, moko dadi ibadah. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, kam min amalin yatasawwaru bi surati amalil akhirah yasiru bi surati amali dunya bi su'iniyat wa kam min amalin yatasawwaru bi surati amali dunya yasiru bi surati amalil akhirah bi husniniyat. Pirang-pirang amal sing ketingali amal akhirat kaya amal ibadah ning klebu amal dunya tok diacungi jempol karo kancane kaya ahli ibadah ora klebu akhirat sebab bisu niat eleke niat. Lan pirang-pirang amal sing ketingali amal ya ora ana hubungane akhirat ning klebu amal akhirat manfaati besok krana bihusni niat krana apike niat lillahi taala ikhlas lillahi taala ngoten Pak. Jadi contohnya misalnya enten tiyang niku ngaji meteng teng masjid musala bar teko pondok wis sawetep ngatamno Yasin ngatamno Quran monggo masyarakat diajungi jempol ahli ibadah santri ku mang teko pondok mulih iku lho hebat iku monggo masyarakat kok duwe anak wedok tak pek mantu sampai ngoten saking sregepe saking senenge ningali remaja niku sregep mlebu musala mlebu masjid ngatamno Quran ning monggo Gusti Allah mboten sebab oleh sregep mlebu musala utawa mlebu masjid ngatamno Quran surane dienak-enakno mang mung kepingin narik anake takmir wau ten sampinge masjid supaya tertarik. Ning ketingale kan ahli ibadah, ahli Quran, ning mugi Gusti Allah ora lillah krana saliyane Gusti Allah. Senajan ketingale kerja bakti, Pak. Senajan ketingale mung mesem tetanggane. Krana didorong niat krana Allah. An-nadzafatu minal iman, bersih lingkungan jaga kampung niki termasuk perintah Allah. Ora krana dioprak-oprak kali Pak Lurah atau Pamong. Hanya terdorong karena Allah lillahi ta'ala berseno kampungku joko kampungku krono Allah akhir kampungnya jadi aman goro-goro panjenengan moko panjenengan joko kampungnya berseno kampungnya niki jadi ibadah ngoten lho Pak krono didorong lah di samping lillah kula panjenengan dibelajari nanamno kesadaran makrifat dengan ilmu bila rumangsa kula panjenengan mampu rumangsa saged gerak rumangsa saged aktivitas kudu sadar krasa lan rumangsa sing gerakno sing maringi kemampuan kekuatan Gusti Allah ngoten diarani ilmu bila la haula wala quwata illa billah. Niki tanaman iman tauhid makrifat sadar diarani la haula wala quwata illa billah niku ngetrapno kandungan agama niku ihsan anta budallah ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka kowe gerak-gerikmu iku kaya-kaya ningali Allah baik hablu minallah hablu minas sadarat nang Gusti Allah lek kowe ora iso ningali Allah sadar lek diawasi diparing kemampuan Allah diparing kekuatan Allah
Sing golek kuwi ora rumangsa diparing kekuatan Allah, rumangsa kuat-kuat dhewe, mampu-mampu dhewe, berarti kuwi ku ngekup kali kedudukane Gusti Allah yang punya sifat qiyamu bi nafsi. Moko tiyang niki diarani syirik murakabah, tambah bahaya, mempertuhan dirinya sendiri kados Allah yang punya sifat qiyamu bi nafsi. Ngoten. Moko kudu digempur kali ilmu bila sadar krasa lan rumangsa sing maringi gerak, sing maringi mampu, sing maringi niki fadhol pitulungi Gusti Allah ngetrapno la haula wala quwata illa billah. Ngoten. Jadi wakite menempuh kesadaran ketauhidan lillah bila cara bahasa Indonesia lil Tuhan bil Tuhan ngetrapno falsafah bangsa ketuhanan yang Maha Esa. Kok lamun setiap pribadi menungso niki sudah mampu setiap aktivitas lil Tuhan bil Tuhan, hanya ada waskat pengawasan dari Allah Subhanahu wa taala, aktivitas krana Allah lan rumangsa diawasi Allah, campur kali kancane utawa piyambakan ten kantor ten pundi mawon, hanya ada Allah yang mengawasi, maka insya Allah akan terjadi kemanusiaan yang adil dan beradab. Sebab dheweke wis mampu mengadili dirinya sendiri. Keadilan tidak akan mampu tercipta sebelum pribadi di antara kita semua mampu mengadili dirinya sendiri. Oh iki dudu waeku ora tak cukup. Oh iki hake kok kudu tak kekno. Oh iki wae kok tak kekno. Ngoten, Mbak. Oh iki nglakoni iki salah gare tukaran sebab ati kula panjenengan wis urip krasa sadar dhateng ngarsanipun Allah. Ngoten. Akhire dadi manungsa sing adil. Lek hukume kebiyen adil, Pak. Sehingga dengan manusia mampu mengadili dirinya sendiri akan menjadi manusia yang beradab, mampu menciptakan situasi akhlakul karimah, dan akan terjadi persatuan di antara umat manusia, bahkan bangsa Indonesia diarani sadar. Krono angele kados mekaten para hadirin, moko wakidian iki nempuh gandole ten Kanjeng Nabi, nempleh ten Kanjeng Nabi dengan memperbanyak nida ya Sayyidi ya Rasulullah. Sebab kok lamun kula panjenengan budal-budal piyambak dengan tidak ada pancaran Rasulullah, moko ati kula panjenengan nggih tetep ngedap, jarang saged eling ten Gusti Allah. Sebab ati niki ibarate HP, Pak. HP kula panjenengan senajan anyar lek mboten enten towere, moko mboten saged nrimo signal. Kados TV kula panjenengan niki manahe kados TV, kok lamun mboten enten antene sing madhep ten pemancar, moko dari satelitnya tidak akan bisa diterima oleh TV, gambare tetep ngedap. Lah antene urip, tore ati niki rupane Kanjeng Nabi. Ngoten. Moko wakidian iki dengan memperbanyak nida ya Sayyidi ya Rasulullah. Intine hanya mekaten, Mbak, namung mekaten kegiatan wakidian sehingga kula panjenengan dipun ajak DPDP sadar dhateng ngarsanipun Allah melalui pendekatan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dijak tobat dengan berbagai macam dosa dhateng ngarsanipun Allah sing kathah maksiate, kathah laline di saat kula panjenengan ibadah ya lali nang Gusti Allah. Dosa ten tetangga kula panjenengan, dosa ten wong tuwane niki dijak tobat nyuwun pangapura dhateng Allah melalui junjungan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados kula panjenengan disyafaati. Sedangkan beliau Mbah Nabi Adam piyambak para hadirin tatkalane tobat di hadapan Allah niki dereng saged diterami, mung gara-gara mau sholawat ten Kanjeng Nabi baru diterami tobaté kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki dikisahaken wonten setunggali kitab, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh. Niki wonten hadis ingkang diriwayataken Imam Hakim wa Tabrani an Ibnu Umar. Beliau Rasul dawuh, lamma tarofa adamul khati'ata qala rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin ala ghafartani. Tatkalane Mbah Nabi Adam sak badane nglanggar larangane Gusti Allah nedha buah kuldi. Akhire kali Gusti Allah diturunaken ten alam dunya. Mbah Nabi Adam diturunaken wonten Hindia, Ibu Hawa diturunaken wonten Mekah. Madosi garwane kali tobat niki nangis suwene 200 tahun, Pak Bu. Nangis 200 tahun.
Kalin donga Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duh Gusti kula niki sampun nganiaya zalim dhateng pribadi kula. Kok lamun mboten panjenengan ngapura dhateng dosa-dosa kula lan mboten panjenengan rahmati kula lanakunanna minal khasirin. Kula nyektine niki dados tiyang sing rugi lan cilaka sak lawas-lawase. Mung nglakoni salah sepisan, Pak. Nglakoni dosa sepisan nangise 200 tahun. Lah kula panjenengan dos pundi bendina lali kali Gusti Allah, bendina maksiat nglakoni dosa, kadang-kadang dijak nangis, dijak ndonga mawon nggih angel. Niki Mbah Nabi Adam nangis 200 tahun. Kali maca istighfar sing terkenal niku Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nangis terus. Ning kali Gusti Allah dereng di ngapura dosane. Lan dari ngapura tobate. Seketika itu Mbah Nabi Adam sadar lan mau sholawat ten Kanjeng Nabi. Lho padahal Kanjeng Nabi dereng enten. Sabatane pun mau sholawat ten Kanjeng Nabi. Akhirnya Mbah Nabi Adam donga ten Gusti Allah. Rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin ala ghafartali. Duh Gusti kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan sekabehane maksiat dosa kula. Kelawan lantaran bi haqqi Muhammadin dengan kedudukan derajat Muhammad. Ala ghafartali, napa panjenengan tasih dereng purun ngapunten dhateng dosa-dosa kula. Kali Gusti Allah ditamleti, ya Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqu. Kowe Adam kowe ora teko endi asma Muhammad iku? Padahal aku durung nyiptakno Muhammad. Mbah Nabi Adam jawab, Rabbi lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika. Fara'aitu ala qawamir maksuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa'araftu annaka la tudifu li ismika illa ahabal khalqi ilaika. Ngeten Gusti. Tatkalane panjenengan nyiptakaken jasad kula lan nglebetaken roh panjenengan dhateng jasad kula. Akhir kula niki gesang hidup lan gerak. Tatkalane niku kula ningali ten ars kekuasaan panjenengan enten kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa'araftu annaka la tudifu li ismika illa ahabal khalqi ilaika. Kula yakin Gusti, boten mungkin panjenengan miki bakal gandeng asma panjenengan kejaba kali makhluk ingkang panjenengan cintai. Dijawab kali Gusti Allah, saddaqta ya Adam, bener kowe Adam. Li annahu la ahabbul khalqi ilayya. Ya Muhammad iku lho makhluk sing paling tak cintai. Wa idza sa'altani fi haqqihi faqad ghafartu laka. Kok lamun sira njaluk ngapura maring aku kanthi sekabehane dosa maksiatmu, bi haqqi kelawan lantaran kedudukan Muhammad, moko tak ngapura sekabehane dosa-dosamu dan ini kedudukan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi dasar niki Kanjeng Nabi dawuh, kuntu nabiyan wa Adam baina ruh wal jasad. Aku sudah menjabat nabi ketika Mbah Nabi Adam masih diproses antara ruh dengan jasad. Mokoten Al-Qur'an 30 juz itu tidak ada yang dipanggil jabatan kerasulan atau nabi kejaba mung Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau Allah memanggil Mbah Nabi Adam, hanya dipanggil namanya ya Adam, Nabi Nuh, ya Ibrahim, ya Isa, ya Musa. Tidak ada yang dipanggil kepada Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad namanya. Kalau enten sing dipanggil namanya mesti diiringi jabatannya. Wa ma Muhammadun illa rasul, ngoten. Karena Kanjeng Nabi ini adalah yang punya kedudukan jabatan Nabi dan Rasul. Nabi-Nabi lintune niku PC. Sehingga secara syariat kula panjenengan dikengken iman 25 Nabi dan Rasul. Ning hakikine sejatine sing ada jabatan Nabi dan Rasul niku adalah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo kula panjenengan tidak salah apabila ingin menempuh iman tauhid dhateng ngarsanipun Allah dengan melalui pendekatan dhateng Rasulullah sehingga lek tiyang niki wis nyedhek teng Kanjeng Nabi moko akan cedhek kali Gusti Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten hadits qudsi, ya Muhammad ja'altuka dzikran min dzikri wa man dzakaraka faqad dzakarani wa man ahabbaka faqad ahabbani. Wahai Muhammad, aku iki ndadekno sira iki kangge perantaraan maring aku. Moko sapa wong sing eling nyebut-nyebut sira Muhammad akan tercatat wong iku eling nyebut-nyebut zikir maring aku.
Sapa sing cinta maring sira Muhammad wong iku klebu cinta maring aku dawe Allah. Ngoten. Kanthi dasar niki Kanjeng Nabi dawuh, man dzakaroni faqad dzakarallah wa man ahabbani faqad ahabballah wal musalli alayya natikun bi dzikrillah. Sapa ne wong sing nyebut-nyebut aku terus Kanjeng Nabi, sapa sing eling kare aku maka wong iku klebu nyebut eling nang Gusti Allah. Sapa ne sing cinta maring aku, tiyang niku klebu cinta dhateng Allah. Lan sapa sing maca selawat maring aku maka wong iku klebu zikir ten Gusti Allah. Lah syarat iman niku harus iman kepada Allah dan iman dhateng Rasulullah. Syahadat dua kalimat syahadat niku termasuk asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lah wahid yang menempuh untuk pembentukan iman tauhid dengan iman dasar syariat niki penempuhan syahadat dua kalimat syahadat moko enten ajaran lillah billah li rasul bi rasul dengan memperbanyak sholawat bacaan nida ya sayyidi ya rasulullah. Sebab lek tiyang niki pun mau ya sayyidi ya rasulullah Allah pun katut Kanjeng Nabi katut. Ning lek tiyang niki Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah niki mung Gusti Allah tok sing katut, ning Kanjeng Nabi mboten katut. Bahkan kok enten tiyang nyebut kalimat zikir la ilaha illallah tidak dijiwai kandungan kalimat tauhid dengan dasar lillah billah yang sedalam-dalamnya diterapkan maka Gusti Allah dawuh kados ature Kanjeng Nabi mangqala la ilaha illallah walam yusaddiq biqalbi qallallahu ta'ala kadzabta ya abdi lima taqulu ma la taf'alu. Sapa ne wong sing ngucap zikir kalimah la ilaha illallah ning ora dijiwai diterapno ning jerone manai maka Gusti Allah dawuh kadzabta ya abdi kowe iku goroh pendusta ngucap-ngucap perkara sing kowe jiwai ora kowe terapno. Sehingga wonten kitab Hadhiqatun Nadiyah disebutaken halaman 47 disebutaken iklam annal maqsuda minadzikri hudurul qalbi ma'al madhkuri la harakatul qalbi waqta dzikri li anna harakatal qalbi waqta dzikri laisat bisyartin indahum warwasira. Sak temene hakikate zikir iku hudurul qalbi ma'al madhkuri sadare ati nang Gusti Allah ilinge ten Gusti Allah lillah lan billah rumangsa diawasi Allah rumangsa digerakaken Allah krasa lan rumangsa diwaskat kalih Allah ngoten lho. Ten pundi mawon eling ten Gusti Allah, ten kantor eling nang Allah, niati krana Allah, berarti hudurnya hati sadare ati di mana saja berada. La harakatul qalbi waqta dzikri sanes gerake ati nyebut kalimat Allah utawa la ilaha illallah napa malih gerake lambe la ilaha illallah la ilaha illallah. Lesane menyebut la ilaha illallah atine Pak Yai iki kok suwe temen lek zikir iki kira-kira kok sing metu iwak wedhus tapi iwak pitik tandok iki sing dieling-eling mau ngoten mboten eling ten Gusti Allah nggih mboten klebu zikir. Napa malih gerake lambe sebab napa gerake ati menyebut Allah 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 ning boten sadar ada waskat rumangsa digerano Allah rumangsa disukani kemampuan Allah rumangsa diawasi Allah tidak ada kesadaran hudurul qalbi niki bukan termasuk persyaratan ahli zikir. Sebab sing disebut ahli zikir niku lamun lesane niki damel nuntun ati kados tiyang niat salat usolli fardhul maghribi salasa rakaatim niki namung sunah Pak sing dadi wajibe niku gerake ati kula niki niat salat krana panjenengan laporane ati niki lho ilinge krana Allah niki lho dadi diarani niat qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi. Diarani niat itu gerake ati tatkala ning nglakoni perintah Allah laporan kali sing merentah ngoten lho. Sanes lesan kula panjenengan usolli fardhul maghribi usolli macam-macam niku mung niat sunnah supaya lesan kula panjenengan saged nuntun jerone ati sehingga diarani lillah billah niku krasane nah ngoten lho Pak. Niki diarani zikir ten Gusti Allah. Moko insyaallah kangge kula panjenengan untuk tobat di hadapan Allah kangge eling dhateng ngarsanipun Allah dengan melalui beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangge kula panjenengan sing tiyang awam niki pun nyocoki insyaallah dibimbing kalian Rasulullah langkung-langkung lek tiyang niki kathah sadare
Kathah ilingi ten Kanjeng Nabi, kathah nyebute manfaate niku di saat sakaratul maut, Pak. Dah kinten-kinten kula panjenengan benjing di saat sakaratul maut niki saged iling ten Gusti Allah napa mboten napa niku wau. Lho nggih saestu. Sedangkan kula panjenengan kesandung mawon wis bengok-bengoki mboten iling ten Gusti Allah. Aja meneh kena musibah. Wong oleh rejeki mesuh-mesuh kok. Wah, oleh separuh kemean tibake lho ngoten wis. Oleh rejeki sik mesuh-mesuh. Napa malih yang sal musibah? Napa malih di saat sakaratul maut yang rasa sakit 70 rasa sakit jadi satu. Sehingga insyaallah lek tiyang niki kathah ilingi ten Kanjeng Nabi. Kathah menyebuti ten Kanjeng Nabi akan sesuai kali dawuh wonten kitab mangkana sya'nu kasrata sholati ala nabi yahsulullahu syaraful akbar liqauni sallallahu alaihi wasallam yahduru inda sakaratul maut. Sinten mawon sing tingkah uripe kathah ilingi ten Kanjeng Nabi, kathah nyebute ten Kanjeng Nabi, kathah nida ya sayyidi ya Rasulullah ten Kanjeng Nabi, moko tiyang niki bakal menemukan keuntungan yang luar biasa. Sebab liqauni sallallahu alaihi wasallam yahduru inda syakaratil maut. Tatkala tiyang niki sekarat naza pertaruhan antara husnul khotimah dan su'ul khotimah, pungkasan sing sae napa pungkasan sing awon, beto iman napa mboten niki bakal ditungguhi kalih Kanjeng Nabi. Insyaallah lek pun dituntun roh kula panjenengan lepasi saking raga niki dituntun Kanjeng Nabi bakal husnul khotimah sebab disyafaati Kanjeng Nabi. Inilah para bapak ibu hadirin hadirat, sehingga sholawat wahidiyah niki disebar luaskan tanpa pandang bulu dan golongan. Setiap umat manusia berhak diajak selamat, diajak sadar kepada Tuhannya masing-masing, bahwa insya Allah perjuangan wahidiyah adalah jami'al alamin untuk umat masyarakat tanpa pandang bulu dan golongan. Kanthi menika monggo introspeksi diri kangge kula panjenengan sedaya. Mumpung kula panjenengan dereng dikejutaken didatangi Israel akan dijemput oleh sakaratul maut. Lek pun kula panjenengan getun dengan sekaratnya roh kula panjenengan wonten tenggorokan, tobat sing model yok napa mawon pun boten enten gunane, nangis sing model yok napa mawon boten enten manfaate, sing wonten mung penyesalan tinggal penyesalan dan azab pun dicepakaken dhateng ngarsa kula panjenengan saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Gusti Allah ngelingaken wonten Al-Qur'an, idza balagati tarok wa kilaman rok wa dhanna annal firaq. Tatkalane roy menungso iku wis kelekek ana tenggorokan, menungso pun melirik mawon, aja meneh mobil, aja meneh rumah sing gedhong magong-magong, empun maneh sego sak piring, banyu sak tetes pun boten enten manfaat, boten enten gunane. Sehingga kok lamuno enten tiyang sing sekarat lan kula panjenengan mirengaken dawuh sing disampaikan Allah dhateng tiyang sing sekarat. Gusti Allah dawuh, man rokin he menungso sing wis sekarat, lek wis keadaanmu kaya ngene iki sapa sing iso nulungi awakmu? Pangkat jabatanmu ora ana gunane, bondo donyamu sing kuwi uber-uber kuwi kelompokno ganok manfaate, sedaya keluargamu wis ora iso nulungi, dokter-dokter spesialismu angkat tangan, dukun sing hebat wis ora mampu. Wa dhanna annal firaq, baru menungso niku yakin lek bakal pisah kali bondone, pisah kali jamaahe, pisah kali keluargane, pisah kali pangkate, pisah dengan segala-galanya. Kali Gusti Allah disetelaken malih masa uripe, perjalanan uripe kados kula panjenengan disoting disetelaken, mulai balik ngantos detik nazak niku disetel malih kali Gusti Allah, ditampakkan di hadapan orang yang sekarat. Tatkala tiyang sekarat niku ningali uripe mulai isuk sampai isuk malih, di saat diawali mulai balik akil balik sampai detik sekarat mung isine maksiat, nglakoni dosa ten pangeran, dosa ten masyarakat, dosa ten pimpinan ten masyarakate, dosa ten wong tuane, isine mung maksiat dosa tok pun dicepakaken siksa kalian Gusti Allah. Akhire mlirik mbek nangis mawon, akhire mboten enten gunane para hadirin. Inilah yang akan terjadi di saat kula panjenengan benjing sekarat. Belum lagi kula panjenengan mampu mempertanggungjawabkan perbuatan kula panjenengan piyambak-piyambak. Datang bertubi-tubi tuntutan dari anak istri yang selama hidupnya tidak pernah kita kenalkan dengan Allah, tidak pernah kita dekatkan dengan Rasulullah, tidak pernah kita bimbing dengan yang baik.
Cuma kita beri nafkah dari hasil yang tidak halal, artinya haram, terus didulang barang sing haram. Akhir podo mawon kali nyepakno daftarno keluargane dadi penduduk neraka sak lawas-lawase. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menegaskan, kullu lahmin au nabatin nabata minal haram, fannaru aulabi. Segala sesuatu daging sing tumbuh dari barang haram maka neraka iku luwih apik panggonane, luwih mulya besok diobong di neraka sak lawas-lawase. Inilah para hadirin hadirat sehingga penyesalan tinggal penyesalan langkung-langkung kula panjenengan sebagai wong tua lan ugi sebagai anak mungkin pernah nggadahi dosa dateng wong tua kula panjenengan piyambak sehingga dereng njaluk ngapura, akhire kula panjenengan besok tetep mboten saged diterima kalian Allah Subhanahu wa taala. Lek pun ngoten para hadirin kados sing diwaosaken arwah-arwah niku wau. Untung para hadirin hadirat almarhum almarhumah sing kala wau disebut-sebut dikirimi donga kali anak putune. Ndah niya kula panjenengan di saat wonten alam kubur yoga kula panjenengan boten nate ngirim bendina mung dikirimi dosa maksiat. Akhir sampai digambaraken suwijine suatu saat ada salah satu sahabat niku melampah ten pinggire kuburan. Mireng salah satu setunggali kuburan niku nangis jerit-jerite mboten kanten-kantenan. Kados-kados disiksa mbek malaikat bendina digebuki tambah abot siksane. Akhirnya suatu saat sahabat niki pingin semerap dosa apa ahli kubur setunggal niku dosane ketingali siksane tambah abot. Akhirnya nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, ya Allah kula niki pingin semerap dosa napa setunggali makom niku kok ketingali jerit-jerite bendina tambah banter. Akhirnya dibukalah alam kubur niki. Diperlihatkan datang sahabat niku terjadi satu dialog antara orang yang disiksa dengan malaikat pensiksa. Si ahli kubur niki tanglet dateng malaikat sing nyiksa. Duh malaikat, dosa napa salah napa sing siksane kok abote kados mekaten. Kula niki rumaos kula mboten nate nglakoni dosa maksiat, nglakoni duraka sing siksane kados mekaten. Akhir malaikat niku jawab, siksa dosa azab sing kowe rasakno iki kirimane anakmu sing ana alam donya iku lho. Omahmu sing kok tinggalno bendina ge maksiat ge nglakoni dosa. Bondo donya sing kok tinggalno mung ge rebutan karo anak-anakmu. Sing kok bendina kowe iku ngrasakno siksane akibat perbuatan anakmu sing ana alam donya. Leluhurmu sing kok tinggal biyen ora tau kok didik kanthi agama sing apik. Ora kok kenal nang Allah, ora kowe kenal nang Kanjeng Nabi. Akhirnya podo nuntut ngelakoni dosa, ngelakoni maksiat akibatnya kue sing ngerasakno. Inilah akan terjadi para hadirin. Lek panjenengan boten yakin akan merasakan penyesalan tinggal penyesalan besok. Bahkan benjing akan dituntut oleh anak putu kita, keluarga kita, sebagaimana ditegaskan di Al-Quran. Rabbana inna atokna sadatana wa kubaro'ana wa adalluna sabila. Rabbana atihim di'faini minal adab wal anhum laknan kabira. Benjing tatkalane padha digiring kali Gusti Allah wonten neraka antara kula panjenengan sebagai wong tua lan anak-anak kula panjenengan. Anak-anak kula panjenengan sing wonten donya mboten nate dididik sing sae, dibiarkan urip saenake. Mboten ngerti kali Gusti Allah, mboten ngerti ibadah, mboten ngerti macam-macam tuntunane Allah Subhanahu wa taala sehingga uripe mung nglakoni maksiat. Akhire nuntut di hadapan Allah. Duh Gusti, kula rumiyin sakjane niku pun taat dhateng bapak ibu kula. Ning bapak ibu kula mboten nate didik sing sae. Kula niki namung didulang barang haram sehingga ati kula niki atos sehingga nggerakaken kula seneng maksiat, nglakoni dosa. Kanthi menika kula mboten ridho lek kula panjenengan siksa kados mekaten sebelum panjenengan nyiksa dhateng bapak ibu kula sing kanthi luwih abot tinimbang siksa kula. Niki akan terjadi para hadirin. Kanthi menika monggo sing saestu urip kula panjenengan niki kados mampir ngombe. Situasi alam pun kados mekaten. Tanda-tanda akan akhir dari kehidupan zaman dunia ini pun segera berakhir dengan musibah bencana sing silih berganti. Kula panjenengan urip di akhir zaman. Kanthi menika monggo sing saestu
donga nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, tobat di hadapan Allah Subhanahu wa taala kangge pribadi kula panjenengan, kangge keluarga kula panjenengan, kangge umat masyarakat. Mugi-mugi segera dibuka pintu tobat Allah Subhanahu wa taala, dipun ngapunten sedaya dosa kesalahan kula panjenengan, leluhur kula panjenengan lan ugi umat masyarakat sehingga saged sareng-sareng berbondong-bondong sadar fafiru ilallah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para bapak ibu hadirin hadirat sing dereng apal kali sholawat ingkang badhe diwaos sareng-sareng niki, kula suwun maos nida ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah, diulang-ulang ngantos pelaksanaan mujadah atau pembacaan sholawat niki rampung kanthi belajar sowan dhateng ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matur piyambak-piyambak sebagai umat beliau lan nyuwun syafaat beliau kanthi menyadari dengan berbagai dosa maksiat sadèrèng kula panjenengan benjing dikejutkan oleh keadaan wonten alam kubur dan alam akhirat. Monggo para hadirin sing saestu lek saged dengan meneteskan air mata, tetesan air mata tobat, satu tetesan air mata niki saged bermanfaat benjing kula panjenengan ngrasakaken wonten akhirat. Sebab benjing di akhirat niki sedaya menungso sing badene disidang di hadapan Allah. Langkung-langkung menungso sing pun digiring ten jerone neraka niki padha nangis padha pating jelerit. Bahkan tidak hanya keluar air mata, yang keluar darah, bahkan sampai bola matanya keluar dari kelopak matanya. Niki akan terjadi penyesalan yang begitu dahsyat, begitu besarnya penyesalan. Ganti menika monggo sing saestu ganti merintih tadzalul, merasa hina di hadapan Allah, tadzalum merasa zalim, banyak dosa, banyak maksiat, iftikar butuh ampunan Allah, butuh syafaat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo para hadirin, Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudati wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati maklumatillahi wa fiyudatihi wa amdati. Allahumma kama anta ahlu, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina
ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو أهله نسألك اللهم بحقه أن تغرقنا في لجة بحر الوحدة حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس ولا نتحرك ولا نسكن إلا بها وترزقنا تمام مغفرتك يا الله وتمام نعمتك يا الله وتمام معرفتك يا الله وتمام محبتك يا الله وتمام رضوانك يا الله وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما أحاط به علمك وصحه كتابك برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اللهم كما أنت أهله صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو أهله نسألك اللهم بحقه أن تغرقنا في لجة بحر الوحدة حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس ولا نتحرك ولا نسكن إلا بها وترزقنا تمام مغفرتك يا الله وتمام نعمتك يا الله وتمام معرفتك يا الله وتمام محبتك يا الله وتمام رضوانك يا الله وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اللهم كما أنت أهله صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو أهله نسألك اللهم بحقه أن تغرقنا في لجة بحر الوحدة حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس ولا نتحرك ولا نسكن إلا بها وترزقنا تمام مغفرتك يا الله وتمام نعمتك يا الله وتمام معرفتك يا الله وتمام محبتك يا الله وتمام رضوانك يا الله وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا شافي الخلق صلاة والسلام عليك نور خلق هدي الأنام وأسله وروحه أدركني فقد الحمد أبدا وربني وليس لي يا سيدي سواك فإن ترد كنت شخصا هالكا يا شافي الخلق صلاة والسلام عليك نور خلق هدي الأنام وأسله وروحه أدركني فقد الحمد أبدا وربني وليس لي يا سيدي سواك فإن ترد كنت شخصا هالكا يا شافي الخلق صلاة والسلام عليك نور خلق هدي الأنام وأسله وروحه أدركني فقد الحمد أبدا وربني وليس لي يا سيدي سواك فإن ترد كنت شخصا هالكا يا سيدي يا رسول الله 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 يا أيها الغوث سلام الله عليك ربني بإذن الله
وانظر إلي يا سيدي بنظرة موصلة للحضرة العلية يا أيها الغوث سلام الله عليك ربني بإذن الله وانظر إلي يا سيدي بنظرة موصلة للحضرة العلية يا أيها الغوث سلام الله عليك ربني بإذن الله وانظر إلي يا سيدي بنظرة موصلة للحضرة العلية يا شافع الخلق حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلاتي في بلدتي خذ بيدي يا سيدي والأمتي يا شافع الخلق حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلاتي في بلدتي خذ بيدي يا سيدي والأمتي يا شافع الخلق حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلاتي في بلدتي خذ بيدي يا سيدي والأمتي يا سيدي يا رسول الله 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 يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع الأمم والآل واجعل الأدب مسرعين بالواحد يا رب العالمين يا ربنا اغفر يا صرف واهدنا قرب وألف بيننا يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع الأمم والآل واجعل الأنام مسرعين بالواحد يا رب العالمين يا ربنا اغفر يا صرف واهدنا قرب وألف بيننا يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع الأمم والآل واجعل الأنام مسرعين بالواحد يا رب العالمين يا ربنا اغفر يا صرف واهدنا قرب وألف بيننا يا ربنا اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلد يا الله وبهذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله وفي هذه المجاهدة الكبرى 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 يا الله وفي هذه المجاهدة ربي سنة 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 يا الله استغفار الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqi ismikal azam
وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة خير هذا الزمان وعونه وسائر أولئك يا الله يا الله يا الله رضي الله تعالى عنهم اللهم بحق اسمك الأعظم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة غوث هذا الزمان وعونه وسائر أولئك يا الله يا الله يا الله رضي الله تعالى عنهم اللهم بحق اسمك الأعظم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة غوث هذا الزمان وعونه وسائر أولئك يا الله يا الله يا الله رضي الله تعالى عنهم بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير فابروا إلى الله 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الفاتحة. Para bapak ibu hadirat husnudzon husnul yakin, doa permohonan mujadah kula panjenengan estu dipun ridani Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam sehingga membuahkan manfaat barokah maslahah saageng-agengipun kusipun kangge sahibul bait sahibul hajah lan umumipun dumateng kula panjenengan mugi-mugi dalam perjalanan hidup hajat kula panjenengan dipun ridani Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Sekedar tahadus binikmah kula informasiaken bahwa pilih pengamal sholawat wahidiyah niki mboten namung ten Magetan Pak Bu, ten penjuru tanah air ten pundi mulai Sabang sampai Merauke niki pun kathah pengamal sholawat wahidiyah. Kula nembe wangsul dugi Sumatera Utara ngantos Riau kemarin niku hari Minggu tanggal 5 niki dalam perjalanan 15 hari urusan wahidiyah ten luar Jawa. Bahkan kalau ten NTT nanti 10 hari mereka mayoritas non muslim bisa diterima sholat wahidiyah di tengah-tengah masyarakat. Bahkan kalau ten Brunei, ten Malaysia di dalam rangka wahidiyah. Alhamdulillah wahidiyah hanya disebarluaskan untuk kepentingan umat masyarakat, dijak ndonga bareng-bareng, syukur-syukur sing didongakno nggih pelun derek tu donga mangem-mangem ngoten mawon. Dan wahidiyah ngajak persatuan dari hati ke hati dengan doa-doa yang sudah saya utarakan kados kala wau. Ini hanya untuk kepentingan umat masyarakat. Mekaten para hadirin hadirat, fa insyaallah menawi kula panjenengan purun derek-derek ngamalno wahidiyah berarti purun derek peduli terhadap umat masyarakat. Mekaten anggen kula saged matur wonten ngarsa panjenengan basane wong Malang iki campuran kaku kasar ngeten iki. Boten kados basane tiyang Magetan. Basane tiyang Magetan iki Jawane alusan nggih. Sebab rupane nggih kathah bangsa alusan ten mriki niki. Nah iki nggih nyuwun pangapunten sedaya kelapatan kekurangan basa kula sing kasar niki mugi-mugi saged ngelus manah kula panjenengan sedaya. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syafa'a wa min qawti hadzal zaman an-nadra wal barakah wal karamah wal afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.